A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Risalatus Syam halaman 13. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma paman nabiyyin wa ibdal mursalin wa ilamil malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yatahaffazu iku ngaraksaya Kangjeng Nabi min hilali Sya'ban saking tanggal bulan Sya'ban maing barang la yatahaffazu kang orana ngaraksaya Kangjeng Nabi min ghairihi saking saliyane hilal Sya'ban. Sumaya sumu mangka kari-kari puasa ya Kangjeng Nabi li ru'yati Ramadhan karena ningalina tanggal bulan Ramadhan. Wa in gumma mangka lamun mendung alaihi ngatasi Kangjeng Nabi ada mangka milang-milang ya Kangjeng Nabi salasina yauman ing 30 apane dina. Sumaso mamangka kari-kari puasa ya Kangjeng Nabi gitu. Hadza dalilun utawi iki hadis dalilun iku dalil ala an ikmala Sya'bana ingata sayentah nyampurnakeun bulan Sya'ban salasina ing 30 yauman apane dina min ru'yati itu ikut tetap saking ru'yah la minal hisabi orana saking hisab gitunya. Azalizu tawi kang kaping 3 subutu hilali Ramadhan iku tetepe tanggal bulan Ramadan bi hukmil hakami kalawan hukume hukum kata Nabi pirang-pirang hukum bang katana naon bisyahadati adlin kalawan nyaksiane wong adil wahidin kang sawiji pi hakiman ing dalam hake wong lam yaru kang orana ningali manhu ing hilal wantang pilan cukup al adalatu apa dalil Allahiratu adalatu zahiratu apa adile wong kang ningali wong kang zahir al adalatu zahiratu apa adile wong kang zahir wahyalan utawi adalatu zahir al muradatu kang den karepaken ulama bil masturi kalawan wong adil mastur. Wal mana lan utawi mana pisubuti ing dalam tetep hilal bil wahidi kalan wong sawiji al ihtiyatu iku hati-hati li saumi kadue puasa wala yukbalu lan orang den tarima pisairi suring dalam sakakarine pirang-pirang bulan ila adlani angin sopo adil roro rawawis ngariwayataken Abu Daud sopo Imam Abu Daud wa guiru lan liyane Abu Daud an Ibnu Abbasin nampi saking Imam Ibnu Abbas radhiyallahu muga mikarido sopo Allahumma saking Ibnu Abbas begitunya. Lapad an Arabian iku satu wong Arab ja iku teka ya Arab ila Nabi maring Kangjeng Nabi Muhammad SAW pakola Arab pakola mangkang ucap ya wong Arab ing lapad ini ing satun isun raaitu ningali isun alih lalaing tanggal pakola mangkang ucapi Kangjeng Nabi mangkang ngandika Kangjeng Nabi lapad tashhadu nyaksian siraan ing satune kalakuan la ilaha iku arana pangeran ilallah angin Allah kala ngucap ya gitu wong Arab naam enggih muhun yes kala
Ngandikai Kangjeng Nabi lapad atasyhadu nyaksaini sira anna ing satune Muhammadan Kangjeng Nabi Muhammad Rasulullah iku utusan Allah. Qala Arabian ngucapi Arab. Nam unggih qala ngucap ngandikai Kangjeng Nabi Pa'adzin bin nas mangka ngawuruhakeun sira binnas ing dalam manusia. Ya Bilal, heh Bilal, an yazumu ingin tah puasain nas godan ing dalam waktu esok. Tuh kan Arabi utawi kang kaping papat ikhbaru mausukin cacnan ikhbaru mausukin gitu cacariosane wong kang kumandel apa bihi kalawan kang biru yati kalawan ningali auman atawa wong utukida kang den i'tiqadkeun sidkuhu apa bener iman wal khomisulan utawi kang kaping 5 zona iku nyangka los dukhuli Ramadana zona dukhuli Ramadana iku nyangka manjingnya bulan Ramadan bil ijtihadi kalawan dadalan hati-hati biman ing dalem wong istabaha kang saliru alaihi ngatasi mandalika apa mengkono zona dukhuli Ramadan bian kana kalawan yentana yamana sironiku den boyongan au mahbusan atawa kang den penjara au ghairahuma atawa ing dalam saliyane karone siron au mahbusan patul khosu mangka den raksaan sababa wujubi syami apa satune sebab wajib puasa khamsatun iku 5 isnani utawi kang kaping 2 yaiku tetep ing atase sun sabilul umumi ku ala sabilil umumi gitu tah iku tetep ing atase dadalan umum ay umumin nasi tegese umume manusia wa amalan wa huma tekone ki Allah wa humalan utawi isnani istiqmalu Sya'ban ikun narima sampurnane bulan Sya'ban salasina ing 20 yauman apane dina wa subutu ru'yati lilalilan tetepen ningali hilal lailata salasina ing dalam mungiane 30 min Sya'ban saking bulan Sya'ban indah hakimin ing dalam munggu hakim wa salasatun lan utawi telu ala sabilil khususi iku tetep ing atase dadalan kang tangtu ay khususin nasi tegese katangtuan manusia wa huwa lan utawi yakitu sabilul khusus al baqi ku kang kari minal khamsati saking kang 5 arek temake kang dalos minal khamsati saking 5 kitunya Allah, Masya Allah. Wallahu a'lam bishawab.